Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong buka video iki mesti ngomong wah video meneh, berandang video meneh. Iku meneh iki cah siji dan anyaran meneh iki cah siji mesti. Ora tenang wae bos, aku ora pedan. Aku ya ora ape pamer kaya kanca-kanca kae. Mergo aku ora iso ana sing dipamerke, ana sing pamer utang, aku ora ndek utang. Ana sing pamer sempak, aku yo biasa ora nggo sempak. Ana sing pamer wedak, aku ora nggo wedak. Ana sing pamer gaji sing 20 yuta, sing piro kok aku ya ora duwe sing ngono kuwi. Aku ora ape pamer, aku cuma pengen ngomong tok wis gatel cangkemku. Sekali balik kerja terus buka HP, buka Facebook kok jancuk apa meneh iki ya Allah. Gusti wis pada petengka ora ngena ana sing pamer ngonoan kuwi ngopo lho. Pamer gaji 20 juta, 30 juta kuwi duite sapa? Kuwi kabeh titipane kabeh. Ngono kuwi omong pamerke. Wong kere munggah bale ngono kuwi. Wong ora biasa nyekel duit, sekali duit semono mumbul-mumbul, wis kemplelet kaya ora ana wong ngono kuwi lho. Gumul ngono iki dikukut semenit yo entek kok karo sing gawe urip. Ngono kuwi yo do pamer. Ngono kuwi ana sing wedok karo wedok ambu-ambungan diapel. Biyen ngono kuwi jenenge wong olone dhewe ditutup-tutupi, saiki yo digembor-gemborke aku lho elek. Saiki kok do bangga lho gumen. Donya wis akhir apa piye jane iki? Iki yo Facebookan aku yo urung genah, urung roh iki. Iki wis sing Facebookan wong-wong apa kewan iki jane iki. Nek wong apa kok ora duwe isin, nek kewan kok canggih men kewan saiki wis iso Facebookan gumun apa kewan kuwi ngerti wifi barang. Gumun ana sing pamer HP, pamer rokok. Lha kuwi wong yo do duwe kabeh. Lha apa ngono ki sampean tok sing duwe, aku yo duwe ngene iki. Ngono kok yo men santai ngono wae lho. Ngono iki sing ngono-ngono kok nek ora videoku terus ngomong, "Yo hakku ta. Yo hakku ta karepku dhewe lho. Kowe ora seneng ta? Ya mbok tiru." Ya ora apa-apa ya hakmu, Mbak. Hakmu, Mas. Nek sampean muni ngono aku ya cuma iso ngomong jancuk. Ngono ki yo udah pamer HP iki, HP-ne iki aku yo duwe HP iki. Sky iki duwe iki, HP ku elek-elek ora kaya sing ning Korea, ora ning Jepang, tapi aku duwe handycam ngene iki padha wae. Ngono iki tapi do pamer-pamer tok ngono iki, ora ana sing wani nganu, ora wani piye-piye. Ora wani buka ya apa-apa dipethik njajal, kali-kali sing mobile sing diupload ki dipethik njal, dipalu ngono lho, digandeng, tabrake ngono dadine hebat lho Mas, dipamerke tok ora mung anu kuwi. Iki lho kaya ngene iki duwe HP, aku yo duwe ngene iki, ning yo ora api-api kaya sing ning Korea karo ning Jepang padha wae. Ning yo Samsung, padha wae Samsung. Ngene iki ora ana sing wani mentek kaya iki lho petik. Ah, iki petik, iki bro. Ngene iki yo meneh iki. Meneh iki lho petik asli iki, njal nggo metik ndasmu lho, pecah iki siji meneh iki. Iki lho, bro, pecah iki pecah, ora. Pecah. Iki meneh iki siji iki lho, iki pecah kabeh wis papat iki. Kok iki urung ana sing wani ngene ra, wingi-wingi ra wani ra, pamer tok lah. Iki pamer iki lho HP-ku, ning yo tak petik yo iso. Yo ora pecah ta? Ora pecah iki. Meneh kok. Ora ambu por iki, ambu iki. Wah, HP larang iki. Wah, nek tuku iso nek iki sing Sky yo, mereke anti palu tenan to ta. Wah, kae berat mabret iki ping 3. Sunah Rasul berarti ping 3 iki, bro. Spiderman. Bro, nggih. Wero ngono aja dipamerke tok jajal iki lho handycam jajal Mas handycam wanita ora wani yo. Handycam ora wani paling kuwi mati kuwi iki jajal iso ngrekam kowe nang adus nang udam. Iki jajal petik yo aja iki larang iki aja ngene. Yo ora wani nang apa lho petik iki. Iki wero iki. Wero. Iki wis suruh. Iki wong edan tambah meneh aku. Balik mana mobil mau? Wah, iki mobile lho.
Aku ora ndek mobil, nek aku ndek mobil tak tabrak-tabrake, tak pamer-pamerke. Ning aku ndene ngene iki tok. Dadi sing tak dirusak yo ngene iki tok lho. Samsung iki. Iki nggo tuku yang gedhe, masamu nggo godhong. Gedhe yo ngono kuwi. Esuk meneh yo nek ape pamer cawet yo jerone yo melu di. Piye? Pamer BH yo jerone piye lo hebat, pamer mobil lo tabrake. Apa gajine 20 juta lo sebar tengah dalan lo hebat kuwi jenenge. Ora mau pamer-pamer tok lapong ya wis sepet. Ya wis ngono wae. Aku ya kesel sing ngos-ngosan. Aku wis mari gendeng iki piye cah. Ya wis ngono wae. Sampeyan yo iki sing nge-share matur nuwun wae kabeh. Sepurane nek ana salah-salah ngono iki yo kru-kru wis udah anu ya wis. Ah iki yo engko ana sing ora percaya jare. Lah iki. Nggih. Waduh. Nggih. Ora. Apane mantap ya wis. Iki meneh pisan maneh yo iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.